kang badhe tindak putih menyang Bogasari ati ngaren lahiran numpak taksi dewekan apa ora wedi timbang anggur mangke kula rencangi keleresan Mas alias kebetulan belanjane kata rada kabutan yen urun enggal-enggal ngrencani tekan ngomah mengke kula niki pelajar apa mbak yupate pindahan ampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa kula rada panyaran awan-awan pelajar pasar baik oing-oing rondo kanggo kurapati penting ning Semarang Mas tuku gelang apa bablas yo Pak ayo saking rondo Sapundi bae kang badhe tindak putih katingaren tindak wae ra numpak taksi dewekan apa ora wedi timbang anggur mangke kula rencangi ayo yo kebetulan belanjane kata rada kabutan ayo yo urun enggal-enggal ngrencani tekan omah mangke kula ayo tope wong momongan niki planjan apa mbak yupate pindahan ampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo panyaran ditinggal lunga awan-awan kula planjan ing pasar baik rawan rondo nganggo kurapatek penting ning Semarang Mas tuku gelang apa antengan ayo zaman berjuang sekelingan anak lanang biyen nate janji ning saiki opo kagemi jarene Mas menang keturutan sing digadang biyen nate janji gunung tak sadong isiko jadong yen mandong kasih liwi capek gunung Bogor bisa lawan gunung bisa di redo ini ora
bablas cewek gaul. Pada apa Ayo ye. Ayo. Yup. Barat. Kowe isih wangi ibarat tepung kowe isih wangi sing poso nyedari sane aku banyak Eka, yuk. Budale esok mulia mesti sore Ora lali.